Gogong Kelemben pripun, Nak? Ceritan kasusnya. Apa ditutup mboten niku? Mboten. Wis buka terus. Buka. Ya cara sing gugat sinten? Nggo Mas sapa? Cara sing sora sing muni niku tiyang mriki napa tiyang Jawi napa? Ya ra merungkul ya wong kene. Nggih tiyang mriki asine. Ya melu duweni gunung ngono lho sajake. 5,5 Ya. Melu duweni gunung. Iya, tur melu duweni gunung ya. Makane pintune iki digone dheke lho. Malan. Tur melu duweni gununge. Melu duweni gunung. Nggih. Lah 7 juta lumayan. Pun pun leh bayar niku. Pira, Mbak? 7 juta. Tenan kuwi. Wah, rasanya ana abene ngono. 7 juta. Jarine kuwi ya, iki apa orang kertas. Perkara gade gunung putuke ngoten. Iki apa sisih konone nunggu nek pintune nang nggone si payaran kuwi. Oh. Cara liyane pun asal kompensasi. Mesinnya apa? Basta. Oke. Maksud kula kan wong punung ke tek ora enek sing dukung ngono lho maksudku cara karo kuwi ki ngono lho. Kan Si larene itu jane ora di komporing wong ora mungkin, Mas. lah nggih. Iki sajane ki kerop enek sing anu ngoten ora. Iya, bermain lagi. Iki nomor pare kayak 3 juta. Udah ki nomor orang itu iki. Aku kaya wong sekelas punung ki nek sing malah ora wong asli punung ngono malah ngono ndan. Wis rasah melu-melu iki piye to sing bener ya. Iku kayak nderkane kayak bar nek kuwi ki terus malih ketutup apa pripun ngono. Mboten ten ngefek iki. Pripun malah rame. Enggak rame. Entar. Atau ki ngenten blokade ki nggone tanah dhewe disengketan apa pripun. Aman kok ngene. Malah Itu rame. ya orang ditutup lah. Lah nggih. Bayar. Lah jenengan kan hasil mriku napa? Apa? Nggih. Yang beriku. 54. Ya. Cek nomor golek sampingan. Napa kok? Patekno ya. Sing gugat niku. Hitungan niku aturan niku pertamane ngurusane lho. Jadi lemah sing mae gaji mbiyen, sing niku jare tekno. Jarine iya. Lah akhire diurus ke daerah ya rander. Ngono ngene kowe. Kayak kalah ngono ne. Nek jenengan mboten gadah sing tanah kenging mriku. Tapi enak apike lho. Hah? Enak apike. Wong sak Indonesia Raya do ngerti katene kabeh. Ini raine lek jokon ane. Kowe aku tuh ora kondang aku. Lah aku melu ngurek lho biyen. Ora kondang. Melu pas golek iki, Mas. Golek Mas. 54 ya, Pak? Ya. Kirang sama sama 5. Terus jenengan ketemune niku
pun umur pinten, Pak? Kelas 5 SD. Pas 5 SD pun diliwati tiyang motor ini. Dereng. Urung iso. Jalane kecil iki yo. Aku ki lah melu. Pas buka iki melu, cek bocah. Ngurike lawange ngerti aku. Niku jane alami ngoten niku apa jane? Alami. Mboten anton pas sing diambake apa sing dibuang watune ngoten mboten. Nggih pintune kae Pintunya kan Oh, pintune diambake. Pintune iki. Siot. Oh, di ndek. dinyandapke niku. Makanya jam urung suwe iki aku ki nyate angger yang pacitan iku dadi tekok-tekokan wong. Yo bakal yo kanca. Jebak kuwi. Heeh. Malah dadi narasumber dan. Aku ki saurunge ngerti videone kan maca beritane ning pacitan anu udah pacitanku. Pacitanku. Aku ndak langsung ngarange ndak Pak Pairan karo Pak sapa? Soimun, tak ndak kuwi. Gak ngerti nek katen. Cara yang pertama buka sih tenan urune. Ya karena masyarakat mriku ngoten. Yang mriku. Kurang dibuka, tapi nggih dereng sempurna dugi babot mriku ngoten. Pun Dibuatkan ruang pinten yen-yen. Di baterainya mati ngono, udah metu akhirnya. Wong 8 lebih di sana. Kok jane kok dhewe ngono sih? Alah, mbuh serasa dihitung. 53 ya. Masih kepala politik kok, Dek. siapa boleh. Aku tak ngene iki wae. Ngene. Yo, ini yo. Tadi jangan turun kowe. Kali rame dek zamane corona niku lho, ngantek gegilani wong itu. Napa? Bogong niku le, pas corona. Ya, pokoke corona nggih. Badhe tutupe niku lho perkarane. Genah bis sing ngantek macet perang-perang kilo ngaten. Apik. Bar niku terus pet terus ana masalah ngomong semono mbane mono nganti parana. Pas tenar-tenare nggih pas niku. Terus sampean nggon pantai-pantai iki sampean sing diarep nyang segara iki gelem njaluk anu nyang daerahne wis bisa ya. Ana sing ngiti kuwi ya. 54 ya. Ana sing ngiti ya aku tahu, tahu wis. Layar.